Terus niki, Mbah, kan wonten istilah kualat kaleh karma. Meniku penjelasane pripun, Mbah? Kualat karo karma pembotin, niku, ini, ini. Bodoh. Bodoh, ya samiipun mboten Mbah niku ne, intine. Padha, padha. Padha. Lek diarani karma ki ngundhuh wohing pakarti. Lek ora nandur ya ora ngundhuh, ngono ae wis penak. Mm. karena iki teko awake dhewe dhewe ora oh, leh teko bapake, ora oh, leh teko mbahe, teko pribadinya masing-masing kalau namanya karma itu. <tuh> <tuh> Tapi lek bocah omongane angel, karmane teko bapake. sing tak omong ndek inane kae ya nggih nggih. Galingan ya. Galingan, Mbah. Heeh, lek si bocah omong nyangel teko bapake, lek gedekne ora bener sing dingge gedekne ya. Tapi lek karmane wis ngene iki teko pribadine dhewe dhewe. tenggini salah satu agama niku kan uh, ada yang namanya sholat Pak Ya. Yeah. Sholat kan lima waktu. Mm -hmm. Nah, niku versi ini Jawa niku pripun, Mbah? Kados sholat lima waktu niku. Lek versi ini Jawa kena diarani tapa, Ye. yoga, semadi, trap-trapane cara sembayange wong Jawa. Berarti uh, apa, Mbah? Apa, apa yoga, yoga semadi iya. jane diambil dari kepercayaan tatanan umat Islam ya Le iya. tapai dari kata syariat iya. lewong wong Jawa tapi penampakan dia ya? tadi nang kono-kono iya. terus yoga diambil teko sare hakikat, hakikat wis lungguh tapi lebih ndremimil ini ku yoga bagi <coughs> lah terus Semedi ini diambil toriko menep tanpa nenunen lewong jawa kan wi okay. makanya tapa yoga semadi okay. Lalu belajar yoga lunggu makanya lunggu wong belajar semedi diarani nang kono kono ki penampaan kan pikirannya kan rono rono okay. Okay. lambat laun lambat laun wis iso lungguh meneng tapi sik ndremimil Lah lek semedi iki unen-unen le. Eh terus tujuane nopo banar kados tapa. Juga semedi niku nek miturut Djaoma. menyatukan antarané manunggalé kawula karo gustine kuwi mau. Nah, terus akhirnya isa menyatu yeah. di dalam rumah tanggane isa mendapat ketentraman. lah terus tujuan nih supaya ben oleh wewarai teko guru jati belajar menenggi bene oleh wewarai teko guru jati ini kunik sampun tingkatan semedi mbak ya lewis tingkatan teko semedi makanya ya kan awalnya penampaan okay. terus tapa terus yoga cek belajar wirid tapi cek punya permintaan tapi lah wis semedi ki lepas teko permintaan le. Ya wis ora ngangge unen-unen, lire pasrah kaya dene wit-witan. Berarti nek misale tiyang niku badhe wonten tujuan, terus badhe wonten keinginan. Terenggane semedi mboten angsal bali. Kudu kedah kosong pikiran. Kosong, makanya lek wis oleh-oleh wong pasrah tapi tujuan kan kejelas ya. Okay. Nggih. Tapi dengan adanya semedi itu lepas dari permintaan. Tapi kalau Mbah Hala mengendaki di depan kita nanti ada sesuatu. Lah itulah namanya roh mau. Tapi dengan adanya semedi, Duh Gusti, aku kepingin roh jaran. Engkau ya roh jaran, tapi dirui. Lait, tanpa ada permintaan, alam mengendik ada sesuatu namanya roh. Antara nih roh harus dirui lain ya, ya. Jadi adanya pasrah sampai Allah mengendak Allah mengendaki ada sesuatu manja, makanya roh roh harus dirui. Bah tiang niku sakit nek sambun nek badi semedi pikiran sakit kosong sakit buteng gada keinginan nopo nopo niku kuncinya nopo balik. Ya saiki lanjen sing jenengan ngomongne kuwi ya tre gur penake diomongne. Tapi pelaksanaannya tapi bisa. Kira-kira wong sing wis wani ninggalne rame iki, mlelak nganti ora iso mbano Senenono sing angel Siap nuntun Mbahno. Nggih, nggih. Wis saiki tak tekoni. Tekono sing omongi Angel kuwi wis wani ninggalne rame iki, jawabane urung ya wis. Lah anane Mbah Non dhisik, nane wani ninggalne rame iki. Jadi, yogur khusus. Rileks santai mlebu metu iki sing tak menyatukan alam dan penciptanya. Sampai <tuh> tahu adanya kode alam. Ngono lho Le. Wis tekono, lek penake diomongne penak. Wis. Yes. Jelas lek angel. Contoh ini, lek kepingin oleh wejangane tuka guru jati ya. Nggih. Mm -hmm. Tak ibaratne arek sekolah. Gurunya arepe ngajar murid ya. Muride rame nganti mejane gedhet. Tur meneng. Kan ngono ya. <tuh> lah meneng baru diajar. Ngono lho. Lek kene uteke sik gak mungkin. <tuh> <tuh> Lek iki sing wis rasane jare. Kasunyata lho Lha lha aku moh <tuk> lho, orang nyotok. Tapi lho wiswani tinggal rame ini, khusus diarani nyawiji. Lho isa belajar meneng sesok pye, anakku pye aku, oh sesok semayanan karo kae, nyatane ngono kuwi. Orang tidik lho, mbahaya sangang tahun belajar lepas kahanan ini. Lho isa sini teparo ini. Kowe percaya lek gur cembung jarine wong sitok loro telu. Sak desa tekanono. Perjalanan mbane, mbane gimana? Ngono lo jane Semua bisa le. Pol apa? Wong lahir wong sak lahir kan ora enak sing gawe kelambi. ngono nah, le. menungso sak Aku mah lek gur Indonesia tok. sak menungsa Manungsa sak kuwi sing penting wis ora bedakne antaraning wong karo urip. Ora wong tukaran. Wis. Heh, sak iki sing Jepang wong wae sing Inggris wong wae dudu, sing Arab wong wae dudu. sing Jepang wong wae dudu. Urip apa Lah ya janik guru wong urip ngene ya. Lah terus duwe cara dhewe-dhewe asline kan guru wong urip ngene. Nggih. Tapi lek wis wong urip, terus duwe tuntunan dasare kaya Mbahno ya, siji percaya diri. Terus loro wedi diri sendiri, terus ping telu ora leh nyalane kira-kira ramalamu piye? Tentrem marang negara. Sampai dunia iki. Ha Mbah, mboten enter perang kados Rusia niku mbano. Terus aja mikir mikirene yang di atas. Nah. Dadine berarti aku kowe wong sak donya iki kenek diarani kalah tapi sing wujud Contoh Le. Okay. Nggih. menungso kedunungan kuwasa ora? Dunungan. Nguasani ora? Nggih. Lah okay. uh, ngono Terus niki, Mbah, kan wonten istilah kualat kaleh karma. Niku penjelasane pripun, Mbah? Kualat karo karma ya sami napa mboten, Mbah, niku ne? Intine padha, padha kene. Padha lek diarani karma iki ngunduh wae ing pakarti. Yes. Lek ora nandur ya ora ngunduh. Ngono ae wis penak. karname teko awake dhewe dhewe ora oh, leh teko bapake, ora oh, leh teko mbahe, teko ibuke enggak. Teko pribadinya masing-masing kalau namanya karma itu. <tuh> Tapi lek bocah omongane angel, karmane teko bapake. sing tak ngomong nindihane kae ya nggih ya elingan mbah heeh lek bocah omong nyangel karmane teko bapake lek gedekne ora bener sing tinggi gedekne ya tapi lek karmane wis ngene teko pribadi dhewe-dhewe nggih karma iki undudan ngono ya jane kalau orang bali kan mempercaya yai hukum karma pala ya Ngunduh waing pakarti, pagarti wong nandur ngunduh. Ba kados tiyang wonten niku oh, saged pinter piyambak tanpa diajari manungsa wonten niku saged tumboten. Isa saged nggih, carane Ya kuwi ya pinter, ya terus mandi nggih. disungkani wong jane puwe enak le. jane sopo sing wis iso podo laku temen yeah. liwat dalan siji bener kuwi kok ya mandi ya pinter otomatis bagian iku eh, iya wis jelas wis mboten usah ten guru marik marek-marek lha kuwi jelas lakune sang yang tunggal e. Nah, saat ini kan kadang Mbah tiang niku nek padus guru spiritual ini kan bingung kadang hmm. hmm. pun ten putih pundi tapi buatan cocok kali hati ini ya, ada beberapa faktor mungkin gurunya yang kurang pas atau mungkin ajarannya yang kurang sesuai dengan keinginan nah pripun mbah carane sepatu apa yang diajarkan guru spiritual itu bener-bener sing paling bener mbah nah wis malah gamblang nih yeah. Ya. no kan wis lungguhe wanita wani tuntunan ya. Okay, okay. Lha putra waya sing padha rene iki kan tak dudohi dalane bener. Okay. Wis jelas lakune ngene, terus perjalananane ngene, andap sore ngene kan wis jelas. Nggih. Lha wis jelas kuwi. Cara dasari lek ngetune iki tape kuwi tuntunane kae, kepercayaane mangkane diarani tapa yoga semadi. Mbahno ndudhoi. Ya saiki sing kok diomongne Mbahno kira-kira wis dilakoni apa urung. Mangkane ndek ngene iki tak tantang to. Yeah. Tentang ayo saiki dasare percaya diri wedi karo awake dhewe. Aja nyalane terus terap-terapane awalane terpno posok kelahiran. Ayo to. Tapi lek wani sing tenanan, Jadi, ini aja nganti ngapusi awake dhewe. ini lho nah, Ayo, ya lah aku raposo paling ngono mbah no karo kan ngono kan lagi goro hawa idwe nganti setahun lek rapas nganti bahno no wani tanda tangan hitam di atas putih tuh Rene takin kayak orang di hutan lagi akeh le sing wis Rene kasunyatan kabe ya lek jenengan kan si keri keri okay. sing wis doa doa kayak kasunyatan akhirnya ya seneng ini, rumah tangganya tentrem rezeki ini sempulur ya wajar ya lorongnya paling ya sadem panas waktu pilek ini, dilalah ini pun lumrah banget sakit konten ini Nah ini kenyataannya saya kira orang ngandel teko otong ke tempat rumah ini apa tau gering apa rati konono mulai dah manten anyar karo mbah wedok lho. Rasane nopo, Mbah? Jenengan kok mboten sakit niku. ya nalika dhisik cara terus ya mangane ora serba ngawur ngono kan ngantos iya lek saiki wis merdeka merdeka bae ya ya penting sing dipangan piye lek teko pangane banjur asil lek ku keringeten lha lek sing wae-wae wong tak lumpuk niku tak nggih nyenengne wong iki sipate mbahno nganti wayangan ping pisang ping pindu ping telu tanpa nari opo-opo iso ngelumpuk nih dulur-dulur tak jak manganan dan nilai like ngawai wong tak lumpuk nih tak nginyeneng nih dulur tapi tak undang ayo ngumpul-ngumpul lek like mangan kan ngono kan ojo nganti ayo mangan gak mangan ngumpul luwe le ayo ngumpul-ngumpul mangan kan ngono lek like mbah kan ngono karena kayak ayo mangan gak mangan ngumpul luwe <laughs> mbah Nogak ayo ngumpul mangan-mangan ngumpul kan. bisa ngono wis Mbah Nog. Mbah mm, yeah. kados basa weton wonten niku wonten rapalane napa mboten Mbah? Nggih. Ora ana. Iye ya kae awalane kan niate ingsun basa <coughs> amasane abadan abadi. Mm. Terus aduse ya ngono, niate ingsun adus angedusi abadan abadi. Selama 24 jam, sore nganti pedak sore, terus bapak kami jenang abang putih, jenang katul, kembang telon, le enek jajan pasar, sak renane neton, pasrair, rogo sukmo, kowe tak jak nyambegai, kio pae, terus sampan mangan. Yogur ngono kwi tok. Kan yu penak toh? Nah iyo, tadi ini kowe wajah percaya disi le rombok teknik. Iki sik jarene Mbah No. Wonten ugo rampene kados bubur kembang wonten niku. Ora oh, pokok is pokoke nalika arepe potelane, cawisane jenang abang, jenang putih, jenang katul, hmm, terus iya. kembang telon karo jajanan pasar sak sa, -sa, sa isine neton. Hmm. Senin pahing telulas, ya rena telulas. Ya. Lah terus isu jenak uh, isu banyune diombe. Nggih. Okay. Lah lek jajane wis dikekne sapa-sapa kena. Lah terus jenange dikekne pitik disempurnane. Kuwi ya mate Gusti Allah, kuwi ajaran cinta kasih. Nggih. Mbah tujuannya tiang urip niku kan supados uh, angsal kebahagiaan tentunya bagi. Iya. Yeah. pipon bah carane agar tiyang gesang niku bahagia tentu. Sakit tentrem saged ayem tentrem. Sing penting golek like keseimbangan. Hmm. Terus eling diling lek like urung isa aja ngisah -ngisa. kebanyakan itu sing terjadi. Keminter ngono maksude, Bah? Engga, maksude karo kahanan iki gur kepengin diwah padahal urung nganti utam-utangan ngono kan. Hmm, lah terus lek podho ngetone tatanane agama, ya tatanane agama ki mau cara kewajibane lakonana terus sing sipate larangane indarana. Lah kok gak ngono ya, Le? Ora ngono, asline. Terus dilantari sabar karo narimo. Tapi lah wis cukup monggo. Lah saiki kabeh ngisak-ngisakne. Contone arepe riyoya kancane do sing wis duwe sing wis cukup ya. Pedahe anyar-anyar. Lah wis melok-melok is ora ketan dhuwit 500 oleh oleh ngredit silakan ya. Padahal urung iso tenan. Ku risone golek duit 500 sing mau. la teko ndoto wis bulanane ora iso nyaur kebanyakan ngono kuwi mawon berarti urung narima ing pandum Yo narima monggo diwenangke mbudidaya karo ustiar jane tatanan agama ki jan pas jane tapi kenyataane larangane kok sik dilanggar wis ora berduliane wong putih-putih ngombe ya biasa saiki sehat nggih kasunyatan mungkin nah, ini sudah di suara berduli anak wong derajat pangkat ini ya terakhir salah itu boleh enek unen nenek, amung mampir ngombe kan ya jadi asli ini salah cekelan wong-wong bisa kan salah cekelan cekelannya apa? No, botol kan gitu. <laughs> salah cekelan biar segini ya terutama kalau dari paparan Mbak no, mari kita menjadi orang yang beriman hmm. ya kebanyakan sekarang banyak orang yang beragama tapi belum beriman Terus, bah. dan belum bertuhan cuma beragama tok saya